Itu barat. Guyu-guyu ta sampean. Sampean mesti mbayangke ngoten. Wah, ora guneman. Ngalajeng kula laporke karo bapak, kula wadulke karo ning omongan sampean iki ora mung kandhek tekan semene, tak dawake Ndara Kresna, tak dawake. Lho. Apa kowe iso ndawake? Wah. Waton le ngeko aja ngleru. Teh ijo. Ayo dadi cilik malah. Dadi langsing. Wah, celometan. Ora sembrono. Wah, aku teh ijo barat. Guyu ta sampean? Sampean mesti mbayangke ngoten. Wah, ora guneman. Ngalajeng kula laporke karo bapak, kula wadulke karo Semar. Nek Semar dikira tumindak sing ora prayoga manjen. Saman kok ketoke nyepelekke to? Iya. Sak banjure piye? Lah sak teruse ning kabeh iki ora bakal kelakon tanpa ana syarat sarana sing kudu iso diwujuti. Syarat sarana sing kepiye? Syarat sarana sing iso diwujuti syarate Karang Kadempel kudu ana pusaka 3 cacahe. 1 tumbak para welang, payung tunggul naga, pustaka jamus miang jimat kelima sada. Nah, sowan kula wontenipun Prabu Puntadewa menika dipun utus Ponokawan Bagong wonten dawuh sinuwun. Lho, mempun ganti sinuwun Darawati to? Iki aku sing merpeki kelawan kowe. Oh nggih, nggih. Kersane Bagong, Nun. Saiki mula coba aku tak takon. Upama to Kakang Semar ki kepengin bangun kayangan ana negara Ngamarta, sing duwe kewajiban bangun kuwi dudu Kakang Semar. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati ingkang rayi Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih, Yai. Sakalangkung bombong rawuh sing manahipun Ngraka Ndarawati dupi kula tampi timbalanipun Yai Prabu Ngamarta. Asung pambagenipun Yai sampun kula tampi karya birawaning manahipun Ngraka Ndawaraka. Mboten langkung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Ngraka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu ing Ngamarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Jlitheng kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Dimas Werkudara kadangipun Kakang tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadekake jimat Koko Prabu ngrayi Madukara ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula mundhingga jimat paribih dayana ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Iki kula pun ndhingga jimat paribih. Nok-nok kula pundhingga jimat paribih Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung sekeca. Koko Prabu keparenga ingkang ranyedya cemadhong dawuh menapa ting dados wigatosipun dene paduka kepareng tedhak mongko boten cecul ingkang saderengipun Koko Prabu Ndarawati. Nuwun pangapunten Yayi. Mestinipun ingkang nyuwun priksa menika ingkang Ngraka Ndarawati krana sawanipun ing Ngraka Ndawaraka dinten sak mangke menika awit nuhoni nawala ingkang sampun kula tampi. Wondene surasaning nawala boten sanes bilih kalenggan sak mangke ingkang Ngraka tinimbalan sowan wonten negari Ngamarta. Malah kula ingkang cemadhong dawuh pangandikanipun Yai Prabu mengku suraos kados pundi. Dene paduka Yai Prabu kepareng amiji dhateng sawanipun ingkang Ngraka Ndawaraka. Yai Prabu Ngamarta anjrah ingkang puspita rum kasiring samirana mrik
Sekar Gadung Kongas Gandanyo Sekar Gadung Kongas Gandanyo Koko Prabu jimbat sembaran kula, Koko Prabu pengayoman kula, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dening ngantos kalipyan anggen kula angrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu inggih krana jibeg bebeke ngraos. Dinten sak mangke ngantos hingga dinten sak menika dereng ketingali cal saking manahipun ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu. Yayi Darmaji menika dados nalindraning Praja Ngamarta. Peperintahan Praja Ngamarta menika wonten ing pangaos paduka Yayi Prabu mila sampun ngantos gampil goreh rongeh ing babagan samukawis. Monggo to. Kula atur enggal paring pangandikan ing Raka Nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Mugi andadosna ing kamuningan. Sampun wonten Sabtu ari Klenggan dinten sak mangke menika ingkang rayi Ngamarta nyumpena wonten ingkang kababar madaning pasumenan boten kanthi kanyono-nyono ingkang rayi Ngamarta utawi negari Ngamarta keblabak banjir beno satemangin ndangaken dampar negari Ngamarta namung ingkang dadosaken kaget sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta boten wonten satunggiling kadang ingkang saged milujengaken ingkang rayi Ngamarta kejawi amung Kakang Semar Badranaya. Malah katingal Kakang Semar Badranaya wonten ing madaning pasumpenan. Sumunar cayanipun kadyamangku sang Hyang Rembulan Koko Prabu sasmita pasumpenan menika kala wau menggah paduka Kanjeng Koko Prabu werdinipun menapa kepareng kula cumadong dawuh Koko Prabu Ndarawati. Ratune Ratu Tama Pati-pati linu Pranayaka Tyasraharja Panegare becik-becik Parantene tan dadi talyasing kala bendu malah bangkit mangkenan dotra rupita kang reribeti Sidemadyaning Pasewakan negari Ngamarta nalika semanten dupi-tampi timbalanipun ingkang rayi Ngamarta dadi legek enggalih nata ing Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Datan mobat datan nusik nglenggahi kanyutna angka wardu kanyut udaran ganten wardu jarwa ngaca minangka durung abang durung manding dasaring pertala. Kasaru geger jaba apa to kang dadi darunane ora ana macan ora kegajah medhot saka wandilan. Kejawi namung utusan saking Karang Kadempel Ki Lurah Bagong ingkang nyerpepeh pindha sata metan ngarep karya kagiat Kang Samya Wulan.
dewaning sun ing Koko Prabu dereng sawetawis dang manggen kula nampi pangandika paduka menika mboten pangling kadidene sowanipun Panakawan Bagong. Koko Prabu Yayi nadyan kados menapa Bagong menika tasih Panakawanipun kadang kula para Pandhawa timbalana menapa dados wigatosipun Bagong dene sowan menapa saking karsanipun priyambak menapa dipunutus dening Kakang Semar. Koko Prabu lenggah ingkang langkung sekeca kula nedyandangu dhateng sowanipun Panakawan Bagong. Yayi Prabu langkung prayogi. Panakawan Bagong sawise satata nggonmu ngadhep Padarareja sak praptanira Panakawan tansah pinanganing kawidadan nering sambi kala sowanipun ing abdipun Bagong kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sinuwun. Iya Bagong dak tampa. Ora liwat pangestuning Sun Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripeh dayanana ing kasantosan. Bagong Padarareja sak praptamu. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya. Prayogakna Panakawan. Nun inggih sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Asu ingkang dadi napas asat kang dadi riwe Panakawan. Ana wigati apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan Panakawan Bagong sepisan ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih sowan kula menika dipun utus dening Bapak Semar diutus dening bapakmu Semar. Nun inggih ana wigati apa Bagong bapak mutus kelawan jeneng para Panakawan. Bapak niku gerah loro apa Bagong? Kula piyambak mboten mangertos. Sabdi dipun teliti penyakitipun mboten ketingal. Apa kena penyakit jaman saiki iki? Mboten sinuwun babar pisan mboten. Tanda-tandane bapak meniku mboten kados napa sing dibiyawarake teng media-media. Iya, Panakawan. Sareng kula napa jenenge kula teliti, kula suwuni priksa Pak jane kowe kena apa? Bapak niku terus jenggelek. Bapak niku jebule mboten sakit, mengetok-etok. Terus bapak paring pangandikan kali kula, "Bagong, aku ngene iki jane aku susah, aku sedih. Aku gagas negaraku sing mawut-mawut kaya ngene iki. Kanan sing durung rampung ketindihan perkara liyane. Dadi wis ora iso di ngerteni besok kapan negara iki bakal tentrem. Kena penyakit sing ora iso ditambani, kena penyakit sing jarene menular, sing jarene mbebayani, sing jarene gegirisi, mateni wong pirang-pirang, jarene lan jarene. Ora cetha kebenerane lan ora cetha napa jenenge keseriusane. Aku kok ora dong gagas omongane Bagong. Sampeyan ra cerdas kok. Ngoten. Niku durung rampung masyarakat heboh dengan segala bentuk napa jenenge niku. Kabar sing sumebar dumadaan tanpa kanyono-nyono. Iya. Kawula sami kekurangan sandang pangan lan boga. Lah niki bapak sedih. Mula bapak tumuli gadah pepanggih, kina aku ora cawe-cawe ora ndang rampung perkarane. Aku arep bangun kayangan, Bagong. Oh, bangun kayangan. Saman kok ketoke nyepelekke to? Iya. Sak banjure piye? Lah sak teruse ning kabeh iki ora bakal kelakon tanpa ana syarat-syarat sing kudu iso diwujuti. Syarat srana sing kepiye? Syarat srana sing iso diwujuti syarate karang kadempel kudu ana pusaka 3 cacahe. 1 tumbak kara welang,
Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Nah, sowan kula wontenipun Prabu Puntadewa menika dipun utus dening Bapak ngemuti, ngelingi lan menimbang bilih menika keperluanipun Ngamarta, keperluanipun Praja Ngendraprasta, Suprasta supaya praja niki tentrem, ayem, masyarakate ya ayem, kawulane nggih tentrem. Syarat niku kula suwun ajeng kula boyong teng Karang Kadempel. Nek sinuwun Prabu Darma Kusuma maringake ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ora, kula nyuwun alasan-alasan sing gumathok, kula nyuwun dasar-dasar sing iso ketemu ngakal. Mengke kula tak matur karo Bapak napa nek ora entuk sebabe napa lan perkarane napa mengke ndak Bapak malah nesu kalih kula. Cekap semanten atur kula Naiwan melepat diagung pangaksami sinuwun. Kagat risangga pirangu Nangkul kinempit kembit dosa ngreknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kudu gering ya si tukang ana sing tias ing Ponokawan Bagong wonten dawuh sinuwun lho mampun ganti sinuwun Darawati to. Iki aku sing merpeki kelawan kowe. Oh nggih, kersane gandeng Nyai Prabu Darma Kusuma sajake bingung penggali mula aku yang bakal paring pangsulan kelawan kowe. Nggih, kersane Bagong. Nun. Saiki mula coba aku tak takon. Upama to Kakang Semar ki kepengin bangun kayangan ana negara Ngamarta sing duwe kewajiban bangun kuwi dudu Kakang Semar. Nanging Nyai Prabu Darma Aji ngelingono. Yen to Kakang Nayantaka kuwi derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan. Derajate wong tuamu ki mung pamomong. Ora ana jamak lumeneng atase wujude pamomong lah kok bakal bangun kayangan. Mongko syarat sranane kok sajak nyubriyani. Lho, nyubriyani kepripun? Mbutuhake pusaka telu cacahe tumbak karo welang payung tunggul naga lan pustaka jamus klima sada. Kowe ngerti ora? Kuwi pusaka ora baen-baen. Kuwi pusaka kadewatan, kuwi pusaka panguripaning para Pandhawa. Lah kok dadi Kakang Semar kepengin nyuwun pusaka telu cacahe? Apa aku keparengake duwe panyakra bawa marang Kakang Nayantaka? Nggih, panyaka barapa sing kepripun? Aku kok duwe penemu yen to Kakang Semar bakal duwe niat bakal ngrebut negara Ngamarta saka tanganing para Pandhawa, Ponokawan Bagong. Jaja muntapir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngondarandir. Oh nuwun sewu sinuwun Darawati, kula ngertos sampeyan srawung karo bapak niku ramping setahun rong taun ning pun puluhan taun nggih to? Kedahipun Gusti kula jlitheng kakangku. Kowe tak totok lho. Sing menang muni ngono ki mung Werkudara. Kowe iya ndek lali aku. Kula nyuwun pangapunten Gusti kula Prabu Sri Bathara Kresna menika kedahipun ngerti watak wantune bapak. Selagine srawung sesasi rong sasi wis iso ngerti pambegane, iso ngerti watake. Ha kok sampean srawung karo bapak pirang-pirang taun kok ora dong watake bapak. Sampean tau ngerti bapak duwe kepengin munggah derajate? Sampeyan ngerti bapak dhewe pengenan kepengin munggah martabate? Mboten tahu. Bapak niku mung nrimo dadi pamomong. Sikil dinggo sirah, sirah dinggo sikil, momong marang para Pandhawa merga bapak gandrung karo pambeganing Pandhawa. Tuhu satra ingkang ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Jagat niki wis kobar, kebak wong ngapus-apus, kebak wong angkara murka. Kebak wong sing ati karo latine ora nyawiji. Ya ming para Pandhawa sing dadi pangarep-arepe bapak iso gawe tentreming jagat. Lah kok malah bapak tok arani pengen duwe derajat, duwe pangkat niku sampean dasare napa kula tak takon?
Lho sajae kowe nesu karo aku, nesu wae. Bapakku diece karo sampean ora nesu. Nek ngono sampean ndek panyakra bawa elek karo bapak ora masalah. Aku ra entuk pusaka 3 mboyong saka negara Amarta mboten dados sabab. Ning omongan sampean iki ora mung kandhek tekan semene, tak dawake Ndara Kresna, tak dawake. Lho. Apa kowe iso ndawake? Wah. Waton le ngekon aja ngleru. Teh ijo. Ayo dadi cilik malah. Dadi langsing. Wah, celometan. Ora sembrono. Wah, aku teh ijo barang. Guyu ta sampean? Sampean mesti mbayangke ngoten. Wah, ora guneman. Ngalajeng kula laporke karo bapak, kula wadulke karo Semar. Nek Semar dikira tumindak sing ora prayoga manjane. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu Para Yayi, wonten dawuh. Menika mangke menawi kula mboten nyandhet kanipun Bagong kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan kersa paduka kula ngampil Yayi Janaka Arjuna wonten dawuh ayo metu njaba monggo ora butuh dhewean kacarita mengker ki Lurah Bagong ing cipta arsa kundur wonten ing Karang Kadempel parandening mangke eling-eling pusaka tetiga tumbak para welang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat 5 sada dumados saka nalindra ingkang debya Surasekti kalintang jayaning perang mila datanemu kalamun panggraitane tanpa beda kaya jalma manungsa dupi midhanget aturipun ki Lurah Bagong miwah ciptaning ki Lurah Semar Badranaya medal saking kancing glunging nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma nututi lampahing ki Lurah Bagong mangung siring sata Kurawa Kambang Kesra katite merut layut sagung Praratu Sediwa tumuli maju nggonmu ngabyan Narana atur apa Yayi Ka Prabu ngamuti dhateng lampahan ingkang sampun kelampah wonten negaring Amarta lan ingkang rayipun Sedewa ngawuningani kanthi netra waloka bilih sakmangke pusaka ketiga Kyai Tumbak Kurawelang Tunggul Naga miwah pustaka jamus miyang jimat 5 sada sampun nuncat saking negaring Amarta Sedewa aja ngawu gawar ngawur wah Sedewa aja edan Tumbak Kurawelang payung tunggul naga pustaka jamus 5 sada nuncat saka negara Amarta inggih Mas apa kowe weruh dhewe malah kula gumun teka kula ingkang nyumurupi nanging Kakang Mas Tuwin Koko Prabu Ngamarta mboten ngawuningani lelampahan menika mongko sareng kula taliti priksa jebul pinanggipun pusaka ketiga kala wau tut wuntat lampahipun Bagong ateges menapa dados gegayanipun Kakang Semar menika mboten badhe wonten gegayuhan sanesipun mligi kepengin ndadosaken ayem tentreming negaring Amarta Koko Prabu Nalindra Pakmarapa sing sang Mangyat Kurda katekaping Werkudara piye yen pancen bener atur ing Sedewa apa ya pancen kepara nyata gegayuhaning Kakang Semar wah yen pancen kaya ngono rasa dadawedi kangelan ayo kowe tak dherekake sowan ana ing Karang Kadempel sowan ngersaning Dipul ya Semar Badranaya mengko anak-anakku tak ketapke supaya sowan ana ing Karang Kadempel mengkono Dimas ya perkara Koko Prabu Ndarawati apa dene Yayi Janaka
Wah, kaya ora ngerti pambeganing Kresna. Kresna ya ora bisa pisah karo Janaka. Janaka ya Kresna, Kresna ya Janaka. Mula ya wis ben apa sing dadi gegayuhaning Kresna kakangku, kowe karo aku ora wajib melu-melu. Sing wigati ayo sowan Kakang Semar. Yen pancen Kakang Semar niat bangun kayangan kowe karo aku wajib ngrojongi sarta bantu karepaning Kakang Badranaya. Yen to pancen kaya mengkono, ayo Yayi budal marang Karang Kadempel. Nakula Sadewa derekna pun Kakang. Iye Koko Prabu kula derekaken. Iye Koko Prabu kula derekaken. Ayo ta budal saiki. Ayo Werkudara, ayo ngono pun Kakang budal marang Prut Karang Kadempel Werkudara. Parem paduka Kanjeng Koko Prabu. Cetha banget apa ingkang dumadi mau jumbuh lan ana sambung rapeti kelawan pasumpenaning kadangmu Yayi Prabu Darmaji. Koko Prabu paring dawuh mekaten, Arjuna. Ora saksuwene wong kuwi tumindak becik, ora saksuwene kuwi wong tumindak ala, tegese ngene. Ya nadyan to Kakang Semar kuwi wujuding pamonging para Pandhawa nanging ngerti yo. Yen to Kakang Semar kuwi wujuding menungsa kang urip ana ing alam padhang kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Ora ana wong kang suci lahir batine sak teruse sakjroning urip kuwi ora ana. Mesthi kala mangsa kepengkok ing Pancabaya, kala mangsa kesandung srimpet lelakon. Kesandung srimpet lelakone mau ora kok kala mangsa saka wong liya nanging saka atine dhewe. Inggih. Kaya Kakang Semar. Ya senadyan Siadi Srawunging kakarankan Kakang Nayantaka kuwi wis mataun-taun. Nanging ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ora ta coba aku tak takon, apa Janaka ngerti pambeganing Kakang Semar? Apa Janaka ngerti legetaning penggaling Kakang Nayantaka? Monggo saiki akeh wong kang etok-etok dadi wong suci nanging sejatine pakartine sak isor ing delamaken. Saiki akeh wong kang etok-etok nganggo busana ingkang sarwa suci nanging sejatine atine ledhek. Atine angkara budine candala. Lah, kuwatire atiku yen to nganti Kakang Semar duwe niat kang ora prayoga tumrap negara Ngamarta Surana nyuwun ngampil pusaka katelune kinarya kekuatan lahir lan batin. Nggone bakal ngrubuhake negara Ngamarta. Apa kaya ngono kuwi ora mbebayani? Ora kok jeneng aku Cubriwalan Kakang Semar. Nanging mung mbok menawa aja nganti ana ingkang marajal saka sela selaning garu. Nadan wis dipageri sing bibet. Nadan wis dipageri sing rapet nanging kala mangsane isih sok marajal saka sela selaning garu. Kowe ngerti to karepku Janaka? Duka yayasine pijojo bang mawinga wingis. Mejot padoning latinetra kocak ngondarandir. Oh, kocap kacarita. Andhahar pangandikaning Nata ing Ndarawati. Nalika semanten den lebetaken sakjroning penggalih dening Sang Arjuna, den gelar den gulung ing cipta nglersaken pangandhanipun Nata ing Dwaraka Sang Prabu Sri Bathara Kresna dadi mubal kamurkaning Sang Arjuna. Duka yayasinipe saka sruning nggone deduka nganti ora eling Purwadasena ical wujuding Arjuna dadi ana matengga sakjaran teji dene. Kresna sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kang kumitir kang umitiraning asta aneng asta jagat ya batur ya jagat pangestu kono wae ladalah nadyan ora munjo atur kelawan kersanipun Kakang nanging ngaton mubal kanepsa ning Si Arjuna nganti wujud kaya dene matengga semono gedene liwat saka ukuraning sarduling mapan wonten telenging wana. Ya ya Janaka tak tututi aja kuwatir Yai.
Magalaya takut maringgut netra kaya Baskara kembar tutu mengulir gua sela mangleng ing ilatal Janaka adhiku cah bagus iki malah dadi dalan nggonmu wis ora iso meper mubal babaling kanepson Mekasan wujud Sardula ingkang semono gedhenipun Kakang tumuli wujud yaksa ingkang kaya mengkene Janaka upama kowe karo aku njugarake karepaning Kakang Semar tangeh Kakang Badranaya ngerti sapa ta sejatine aku lan kowe aja walang ati ayo caketi karang kadempel yen perlu dijugarake niate Kakang Nayantaka muni bakal bangun Kahyangan Arjuna. Seri tenan. Niate bapak sing lahir batin mung dimentahke karo Prabu Kresna. Dumeh dadi ratu sing waskita, dumeh dadi sing pinter, dadi ratu sing wasis micara. Wong dene niat apik kok mesti ora ditampa apik to ya. Wah, ya donya iki pancen ya kaya ngene. Lahir batin duwe niat apik malah kadang kala sok dipunekke kae niat ngene iki ra menggo keuntungane diri pribadi. Kae niat ngene iki ra mung dienggo golek bathi lan sak piturute. Ngrekoso tenan. Sabar ya Pak, sabar. Ning kowe arep tak lapori Pak kowe. Nek tak lapori bapak duka ora iso ngampet bramantyaning penggalih. Ngamuk apa? Sekali-sekali kowe ngamuk. Men Pandhawa do ngerti nek kowe ngamuk kaya ngapa. Nek Pandhawa do ngerti nek kowe nesu tenane kaya ngapa, Pak. Kebangetan Kresna lek ngunekke tenan. Aku nek tak lapori asli langsung mili kupingmu. Mergo wis ra kuat ngampet nesu. Asli aku ora goro. Lah kowe mbedhedhek aku lan. Ati ki rasane kaya arep semuntak kabeh kowe. Nek aku padha-padha ratu. Upamane kono Nalendra, aku ya Nalendra. Wah, jangka. Nan, rupa wani jembar wani. Padangane wani, petengane apa men. Rumang salah Bagong iki wong. Ning aku ki ngenggoni nggon sing ngisor. Nek biasane aku ki wani karo sapa-sapa, aku saiki wis saya tua ki nek wani karo sapa-sapa ki ndak dosa. Dosa ki nek wis ra iso di ngapura apa. Sonan nang kanane ketemu malaikat jengget dasku. Cemplungke nang neraka plung terus disiksa. Ana sing nyiksa wedok. Mesti ora, mesti lanang kabeh terus awake keker-keker medeni tenan. Diantel ngiwonengen. Kowe mbiyen sok ngapusi ya tembe. Nah, aku sama cangkeme. Siksa neraka ngono kae. Wong ki anggere awak jenenge sok ngapusi disetrika cangkeme. Sadurunge disetrika cangkeme diwirusik. Coblos. Wah, anggere wong nakal tenan. Lebone gerpit kae. Dijembeng cangkeme terus lebone gerpit nyut modar ora kowe. Oh, apa ora kowe? Jo pikiran kowe ora jo wae. Bolot kowe mikir. Apane? Diselamat. Ayo, rekae iki arep ngetokke kepinter aku, nglakokke lakon sing carangan-carangan aku penjalukane kok angel-angel. Mayang kedua jaluki lakon Pandhawa lare. Malah poster iki Pandhawa nganggo training, nganggo sepatu anggepe Pandhawa lari page, ngono apa? Bubar meneh. Mayang nang pasar ayo. Kancaku le ngundangke edan sing dodol akeh. Ayo akeh pasare. Saya nek minggu
Wis tak gawane ah. Tak gawa aturke Bapak Semar ben nek Pandhawa ora trima luwih-luwih nata Ndarawati men dirampungi karo Bapak men. King angka sepisan. Alon-alon ta, Truk. Cangkeme iki saya tuwa kowe ora saya trampil. Saya abot diobahake. Ha iya. Ora apa-apa. Ki mau pamundutan terus apa meneh mau? Endi ana neh ora? Ana meneh. Terima kasih Pak Seno dan kru telah menghibur kami lagi di Polsek Bandung Wetan. Semoga Bapak Agus di Pamulang, Tangerang Selatan masih ada ultah yang ke-61 dan mengundang Pak Petruk sak rombongan. Amin. Sing dijaluk ya ngono. Siapa sing njaluk? Awake dhewe. Ayo muga-muga wae. Ayo. Matur suwun, pas banget mau dibuka dengan apa jenenge iki layangan saiki akeh wong dolanan layangan to. Heeh. Kowe wingi ya ngundha, dawa banget kaya naga nggonanmu. Heeh. Tak ulokke jan apik ditonton cah cilik-cilik. Dinggo tambah stres ya, Tru. Ha iya. Biasane iki jam 5 kae wis toto-toto, madai blangkon, madai surjan, madai jarik, neng koper terus engko setengah 6 jam 6 kae mangkat budal pentas. Saiki ora ana kegiatan ya ngundha layangan. Garing wae ya iya kok nang omah. Ngono aku tak naik sendaren. Dadi diulukke dungkake iki suarane ning dhuwur iki. Wah, senenge ra jangar delok cah cilik-cilik. Nek cah cilik-cilik ora ana sing delok, kathokku tak uculi. Ben kro nglumpuk. Kowe ya aku ya weruh kok Bagong wae layangane kok aneh. Kok segitiga. Cawete bojoku. Tanahi tali goci ya men. Ngawur kowe. Tenan. Tanggonku samano mangani pari. Taun ndure wis modar. Sangseng to. Emprite do lunga. Ha iya. Yo diaturake ya, Tru. Apa? Ayo apa to kacang apa? Goro-goro kok ngaturke. Ayo tembang kok iki seneng dadak takon lho. Ya, sing nyuwun Ibu Sugiyarti kepareng nyuwun hati-hati lho dengan ucapan mari kita tata titi tentrem dan menua bersama. Oh iya. Nah, seneng ya rek nek isih wis sepuh ning isih atut runtut ngono ki rasane wah seneng. Ayo. Aku iki wis nek dipikir saka kowe ana tekan saiki wis pirang abad. Heeh. Karo bojomu ya isih rukun. Nanti ndi wong loro tok boncengke montor kae boneka e. Wo. Cilik. Ah iya. Aku ki nek boncengke bojoku arang-arang goreng. Amargane aku semelang nek aku tiba bojoku melu babak, melu lara. Monggo aku tresna karo bojoku. Nek bojoku babak, bojoku lara, aku rak sedih to, Reng. Ayo, mula aku sok boncengke wong liya. Trembelane ora. Ya ngono kuwi ajaran sing ora apik. Senengane kok werna-werna. Dadi ati, Reng. Dadi ati, monggo diaturke sapa, Tru? Wah, iki sindene pilihan kabeh. Sindene melu pilkada ora. Kok pilihan? Ayo maksude sindene iki suarane apik kabeh. Saka pojok kono coba deloken sapa? Wela. Putrane Pak Ahmad Jais. Mbak Wayu Krisnawati bakule tape. Iki suarane biyen jamane dheke. Iki kaya ngopo? Wah, ya wis tape-tape. Festival karawitan ya Wayu, festival Sendratari ya Wayu. Oh, festival apa jenenge? Layang-layang ya Wayu. Aedan pokoke wis dikebaki. Ane ya piye bareng di bojo? Ayo suarane rusak. Ngawur kok bojone. Di sing sela. Nekat kok. Sakake. Heeh.
Ning dipulosara wae. Ambiyen ki dedeg nek ngadeg ki ya jejeg saiki kok wungkuk. Nganggo didengkul pundake barang. Ayo karepe ki atraktif. Atraktif ora. Sing nomor 2 sapa, Tru? Mbak Tatin Lestari Andayani. Wah, kuwi ya wis mantasaning sinden. Saiki donya iki sapa sing ora ngerti Tatin? Ha iya. Pelok pokoke. YouTube ki isine meng Tatin. Lodong ki isine ya meng Tatin. Saking kondange. Ha iya. Wah. Aku ya termasuk seneng kok, aku termasuk bangga aku. Ha iya. Dene aku iso ngangkat jenenge sinden-sinden ki rasaku ki marem. Mergo aku ki ndek pedoman urip ki migunani tumraping liyan. Ha iya. Ngono lho. Heeh. Sing nomor sak banjure sapa? Mbak Elisa Urkarus Alaso. Wah, kuwi ya padha dene kuwi. Sandung jekluk buka YouTube isine memedi. Anu Elisa. Iya, wah ayo nek ndi dijaluki bintang tamu nganti iki lagi ya melu podcast nang Polda DIY. Oh, sinden VS Polwan. Oh iya. Ora elok aku ya seneng aku. Sing gurung tok angkat ming penabuh. Penabuh ki angkaten jenenge. Iki lagi arep tak angkat, lagi arep tak goleke landesan terus. Oh. Nek kabotan ya jebleske kono. Iya. Sing nomor sak banjure anakku wedok Agnes wis malang melintang di dunia persilatan. Atau melu kuping kok barang kok aneh wae. Ha iki sing lagi arep tak unggahke jenenge iki Anting Lambangse iki. Wah, iki nang YouTube ya suarane apik tenan. Heeh. Wah, pol kok iso anggere muni jeneng nyanyi cara Jawa Timur Banyuwangi suarane iso gregel iki ya wah. Jan nyenengke. Ngrungokke wis seneng. Heeh. Iki arep tak elokke sepur iki. Oh. Men tekan Jakarta kono. Men kundang yo. Heeh. Yo, hati-hati sing kepareng nyekar sapa. Ya saiki nganu, apa jenenge? Urut saka Sepo. Oh iya. Mbak Wahyu Krisnawati. Ya. Ngadeg ora dimonitor bojone ning parkiran kono. Kowe mau ora ngadeg, Bu? Bali ya. Ora kon ngadeg karo Pak Sena. Wis ra apa-apa, yang penting kon aku ngadeg. Ngadeg ya. Batine Pak, waduh dipulosara meneh ya. Yo, hati-hati yo. Dhuwur ya, Pak. Dhuwur. Alah, kowe iki yakin to? Kowe wis tak omongi to, kowe iki aja sok keweden karo suaramu dhewe. Yakin nek aku nyuwara dhuwur tekan, ora usah dadak keweden. Apa-apa ki karo keyakinan. Heeh. Tok bayangke nek aku pirang-pirang sasi bladhek ana kae iki nek arep nyuwara dhuwur ya gojak-gajeg ning aku ming iso. Langsung iso. Iso. Langsung iso. Langsung ngono wae. Rasa wedi kok. Kowe wedi sik kok.
Samarika den prayitna semuriris semuriris eka balik titiyane sinuwun ngamarta kula ngaturaken bekti kula unjuk lho nyaya Kakang Semar ndak tampa Ndara Werkudara sembah kula ya dipol ndak tampa enten apa kok sajake enten wigatos anggenipun rawuh wonten ing Karang Kadempel mung kepengin nanjihake kelawan murcaning pusaka katelune payung tunggul naga tumbak Karawelangi lan pustaka jamus kelima sada apa pancen melu kelawan Bagong ingkang mbok utus sowan marang Amarta pancen leres pusaka katiga sakmenika sampun lenggah wonten ing Karang Kadempel dene wigatosipun anggen kula kepengin bangun kayangan mboten kok kayangan papaning dewa menika mboten ning payangan menika namung sasmitaning tembung merga urip teng kayangan menika urip ingkang kebak samat sinamatan daya dinayan urip tentrem ayem rukun tetunggalan manunggal kula pengin ngamarta kaya embane sami gesang wonten ing kayangan amargi dinten iki ngamarta kados ketaman pedhut peteng lelara ingkang tanpa wonten sirnanipun kawimbuhan saperanganipun kawula ingkang boten pitados kalian kanalindranipun sinuwun Prabu Darma Kusuma wekasan kathah ingkang sami icuk-icuk nglincipi carang papak dados ambek wadul ingkang satemah damel luntran-luntran wonten negari Ngamarta kula kok kepengin nyirep Ndara sarana kula kepengin bangun kayangan bangun moraling para kawula supaya tetep pitados kalian paduka lan tetep manunggal tetunggalan nyawijikaken tekad sebaya mukti sebaya mati sami njagi dhateng katentreming negari menika den Samareka den prayitna samure seka balik titiyani gandayani tresanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing kocap kacarita dereng ngantos paripurna imbal wacana Kelurahan Semar Wanata ing Amarta kedadak plajaring Kelurahan Petruk kantong bolang karya cingak kang samya bolang Samareka den prayitna semuriris Samareka den prayitna semurire seka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi Petruk ya kene mlayu-mlayu sajake ana wigati matur dhateng bapak kathahing para kawula Karang Kadempel bubar maut mboten nganten-ngantenan Pak lah ya kene wonten wujuding sardula utawi macan agenge sak jarang teji ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara kula semanggaken dhateng bapak mumpung dereng wonten pepejah sing tumandu wonten Karang Kadempel sinuwun ngamarta sumene Ndara Werkudara sumene niki kula rampungane Ndara
asma bang wangaruna katinetraning angga rapo sabdaning kukila ringkanikara sageter kene donganing kung iki apa Bagong macane sajake kowe sapa takon karo aku Sardula Seta Sardula Seta ya wigatine kok mlebu desa apa kentekan pangan ning alas kowe pancen sengaja nggonku mlebu ning Karang Kadempel ingkang wigati mung kepengin goleki aran Semar Badranaya. Kowe kok goleki Semar iki kok aneh timen. Mongko janjane kowe wis ngerti karo aku suwe. Ora ming tetaunan ning puluhan taun kowe wis wanuh karo aku. Lah kok dadak kowe goleki karo aku gawe gegering kawula mbok ya mbok jujuk omahku. Lah terus nek wis ketemu sirmu piye? Mung kepengin jaluk getihmu sak tetes daging sak tampil. Nek kowe njaluk getis tetes daging sak tampil, kowe ora bakal wareg. Nek niat kowe mateni Semar mara coba aku patenono. Nek niat kowe kepengin mangan Semar aja mbok pangan sithik-sithik ning kabeh wae panganen. Dasare aku wis wegah urip ning alam padang sing wis kebak wong angkara. Sing wis kebegan wong ambek nista. Malah syukur dene patiku tok untapake aku malah ora weruh alang mujure jagat iki mbuh kaya ngapa dadine. Ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa? Tumung kula bapa ngakoso ibumu Pertiwi. Lak candha tak gawa ning grumbul, tak untal Malang kowe. Nek Malang ora cukup cangkemmu. Mujur. Nah nek mujur cukup. Bagong menengo. Nek dipangan tenan piye, Pak? Ben ra apa-apa. Ora apa-apa aku dipangan. Nek mati, mati ya wis men. Dasare wis tuwa, wong tuwa ki sing dinteni apa kejaba mung tekaning pati. Terus ibu piye? Anak-anak piye? Kowe wis tuwa, Gareng wis tuwa, Petruk wis tuwa. Wong tuwa ora san dadak gondelan karo gerangan kaya aku iki. Sibu. Mbokmu ya wis ben. Taweke. Taweke ya, Pak. Kowe gelem ora apa-apa. Wah, sibu mesti mah. Wis ben, Pak. Atawake tanggaku. Weh. Wadut ora. Rumangsane anggepe bocah kok cangkeme lakon untal Malang. Kuncang kanjing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Arsa jumangka Sardula Seta. Parandring mangke kenging perbawaning Kyai Nayantaka dawah kalenggak babar sedatining wujud. Lah kok sampeyan, Den? Iya, Kakang Semar. Dasar sampean apa kok pengen mentala kalih kula? Merga ning paring pangandikan lamun Kakang Semar darbe niat kang ala marang negara Ngamarta. Wong niku ampun sok gampang percaya. Sampean ditumbuk-tumbukke, sampean dibentus-bentuske. Ning sampean ora krasa. Arepa sing ngendika niku wong sing mang percaya, ning wong sing mang percaya niku durung karuan nek apik atine. Durung karuan nek bener gegayuwane, durung karuan nek pancen wong sing mang percaya niku tenan-tenan nggone paring pangandikan. Bisa uga niku mung karti sampeka ukara sing digawe-gawe, wekasan mung kepengin bentuske antawis sampun sampeyan kalih kula. Kula mboten niat napa-napa kok, Den.
Upama kula niki gelem mukti, mukti kula ora ning donya, teng kayangan kula wis mukti, wis dadi dewa. Ning pancen kula niku gandrung kalih katentreman, mula kula trima dadi pamomong. Lah nek sampeyan kok cubriya kalih kula niku mongko le sampeyan srawung kalih kula niku mataun-taun. Napa kula tau tate wiwit sampeyan kuncung ngantos sakmenika sampun sepuh. Kula tau tate nyulayani rembug sampeyan. Kula tau tate matur goroh karo sampeyan, kula tau nyilakake sampeyan. Mangitung, nek pancen wonten ampun sampeyan sing mateni kula, ning kula tak nglalu to. Kakang Semar, sepira luputku aku nyuwun pangapura. Mboten napa-napa, sak pinter-pintere wong niku kala mangsane dadi wong bodho. Ngoten? Sak lantip-lantipe wong niku kala mangsane dadi wong bingung. Iya. Langkung-langkung nek adu arep karo wong sing dipercaya. Niku adakane pikirane ora iso obah. Atine ora iso nggelar, ora iso nggulung, wekasan mung nampa tembung tanpa dipetung. Iya, Kakang Semar nggih. Kang Raka pun lenggah teng gubuk kula. Kekalihipun Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara. Mang manunggal sing aja-aja kalau sampean kula sing ngadepi, Ndara. Kuta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksasara maruta ing Semar. Iya, kowe sapa? Aku Yayah Griwa. Sapa? Jajal Wreka. Mula-male ta iki? Ora jelas iki. Jajal Wreka. Nek kuwi bener. Yayah Griwa kuwi Wadyabala Traju Trisna. Lah iki wong pinter wae isih sok kleru. Kowe kuwi wong pinter ning kadangkala sok kleru. Mula ora ana menungsa sing sampurna. Lah kok dadi niat alamu karo aku, kowe dadak rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca tegese. Nggonmu duwe panyakra bawa elek karo Semar kok kowe dadak ajak-ajak ndaraku Ndara Janaka. Nek pancen duwe niat sarta duwe panyakra bawa sing ngala karo Semar, mbok didadaki ijen. Nek ngono sampeyan kuwi suwijining narendra sing ora wani ngadepi karo kasunyatan. Ora wani ngadepi karo napa sing enten teng penggalih sampeyan. Kula ajeng bangun kayangan mangluputke. Mangklerokke manganggep Semar darbe niat. Liyane sak liyane nggen kula ajeng bangun kayangan. Saniki ngeten, Den. Sampeyan niku ya wong lantip panggraitane. Mang mlebet teng jagate Semar. Mang presani ati kula. Nek enten wulune tukul siji mawon, mang jabut mengke nek sampeyan iso nuduhke kula ijoli nyawa kula, Ndara. Wah. Kala narepa Kresna tantulusa hanyakra ring mring Sang Resi Jahnawi Suta ing Kakang Semar. Niat kenging kaya mengkono mau sejatine ora kandhas tekaning batin. Mangke riyen ora kandhas tekan batin kok sampeyan dadak ngatutke Ndara kula Ndara Janaka. Ya merga gudha sing abot dhewe tumrap Kakang Nayantaka mau mung metu saka adiku Madukara. Krana Arjuna ora nate pisah lawan Kakang Nayantaka, lah kok jebul Janaka wae ora keduga bakal nggiri godha kelawan niatin Kakang Nayantaka. Apa meneh Kresna
Yen mengkono Kresna percaya lamun niate Kakang Semar kuwi pancen mbok tujokake marang katentremaning para kawula lan kabagyaning para kawula. Ing mengkono aku rumajang marang kersaning Kakang Nayantaka. Tenan iki. Aku ora bakal goroh Kakang Semar. Syukur Den. Merga tumrap aku gegayuhan apa wae kuwi tanpa pacoban. Kuwi kaya kurang sah tumrap nata ing Ndarawati. Selagine wong nggayuh kanugrahan wae, giri godane akeh, cobane akeh. Wong-wong kang bisa nglakoni pacoban ingkang kanthi seneng